Yo Mbak Niken, mriki Mbak Niken. Monggo. Mbak Niken Salindri, monggo yo. Tobil wong legen golek omongan. Selamat malam, Doniken. Selamat malam, Sugeng Dalu, Mas Bayu. Selamat malam hebat, saya sehat, saya laris. Nah, moga-moga jaga kesehatan, sing penting jaga pita suara. Ki rada cetha. Ngapa ta? Dirungokke iki cetha intonasi terbaca. Lah terus apa bedane karo Cahayu kae? Lah wong beda kene basane cetha iki perkotok-perkotok kok. Desa Nowocorone Gorotowototo gawane watak wantu dewe-dewe. Wih, ngerti ta? Desa Mowocoro, ngerti ta kowe? Kowe dhewe kamu desa Mowocoro kok turu. Iki lho. Yo piye kabare yo? Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Mbak Niken yang cantik jelita. Sehat ya ketemu. Yalah, enak ya Cahayu. Nggih, alhamdulillah. Ngono kuwi jenenge. Selamat malam Mas Cah. Rian. Hah? Iki cah enom sing iso ngejeni ngene iki. Ya ta Pak Elisa? Iya, tak sopan santun cantik. Iki tembunge saiki diskriminasi. Ngapa ta? Kowe disalami, iki disalami, nganti bathak iki lho disalami. Aku ora dhewe. Sampeyan pengen disalami. Heeh. Ayo anu ya kabeh padha ngatur assalamualaikum salam. Ora ngrasani elek. Salam. Rezeki iki dewe-dewe kok ya. Aku kaya arwah ya. Kok senengan. Iki. Kowe jangan meninggalkan sejarah. Apa itu? Sejarah. Oh, kok Sujaroh? Loh, biyen kowe karo sapa? Lah yo karo aku to. Apa nih? Embo. Ya enggak, tadi kan enggak kelihatan toh gara-gara clearnya ini warnanya apa? Putih. Terus mukamu juga putih. Iya. Jadi nggak kelihatan. Oh, alah ora ketok. Niken iki saya gede kok. Piye to? Pripun? Lah wong tuwek kemum jeglek ning kene kok ora ketok lho. Iya. Ya gini loh, sering nesu-nesu terus. Ya kan gampang kan Iya. naik gitu kan. Ha-ha. Itu nggak baik loh, cepet loh nanti. Lho kuwi karepe cepet tuwa. Aku ora cepet busine brebet. Boten Pak De, mungkin yang jenengan marah-marah terus, jenengan mungkin cepet sakit, dieman-eman. Dieman-eman nggih. Iya, nggak boleh Aku marah-marah. anggere kepethuk Niken iki wedi lho malan. Kok wedi ngapa? Omongane mesti ngene terus sih. Enggak. Niku bocah sing ngelingke. Ngelengke, sampean kan yo ngelengke aku, Nduk. Ojo diforsir terus tenagane ngono to. Aku memang saya akui saya sudah tua. Rambut putih, Muka putih. rambut putih uban. Oh, ban. Rambut putih, kulit keriput bukan masalah. Itu semua saya anggap hadiah. Nggih. Yang bermasalah justru orang lain karena belum tentu menghadapi masalah seperti saya ini. Oh, dadi nek sampeyan iso tuwa alhamdulillah urung mesti nek bocah enom kuwi nganti iso tuwa. Loh, kuwi dirungokke. Oh, aku mah dirungokke aku ngomong karo dhewe kok. Ya dirungokke karo ora urusane. Kowe padha tuweke mbok dukung. Padha. Piye kabare? Kowe wis di pacar apa urung? Enggak boleh punya pacar dulu katanya Pak De kan. Loh. Jajal kowe kira-kira ora enak balekke. Malah nek kaya kowe malah ora apik. Wong aku ya ora nyeleke. Jalanilah hidup ini sesuai dengan usiamu. Di waktu kamu pacaran, ya pacaran. Lah nek rungono sing cocok apa ya dipeksa. Kan kula kan dereng lulus SMA toh Pak De. Pak iki kelas piro, Nduk Cahayu? Kelas 3. Lho, kuwi kelas 3. Fokus Kok belajar. sik kok perkara sekolah urung lulus SMA. Aku SMP wis ngentekke 3 kok. Wah, kuwi garangan kok ya. Beda. Ora ya ning betul. Karier dulu ditunjang dengan sinau sing becik supaya karier dan apa ngelmu berjalan sesuai. Nggih. Wah iki
niki loro karo do dereng duwe pacar. Ayo no, Mbak Elisa ya jek sergap pendidikane, arep gelar doktor, nduk niken kelas 3 SMA, kudu kelas kuliah. Kadang wis tak kei rumuse yen kepengin dangu duwe pacar iki gampang. Pripun? APS sak lembar tulisi diskon 50%. Padake apa wae. Lah ya sira apa wis kowe saiki sekolahmu ning ndi kelas piro? Sekolahku di Kediri SMA 8. SMA 8 Kediri. Kelas 3, tapi 3 opo gak ngerti. Lho, Piye to kowe iki? Apa ora ngerti piye? Piye kok IPA Supe, IPS Pak. kan dia lah ono IPA IPS sampe kayak saiki 3 apa? Ketinggalan IPS. Sing ora ketinggal. yo lah naik. Tenangan kok. Ya wis kan. Halo. Bangune muga-muga pendidikane kecekel, kariere ya saya cemerlang. Amin. Kaya Mbak Elisa nggih. Wis terima kasih dokter wi. Yo tetembangan sik. Niki anu Pak Jun, Nduk. Nggih. Niki ngersake ninggal katresnan ya kudu nduk niken niku dilanggamke sik. Nggih, nggih. Nggih. Kalih Mbah. Oh nggih, kalau Mbah anu to, Mbah Suparwan to. Nggih. Nah, niku ngersake Banten Banyuwangi. Nggih. Kalian anu Pak Kapolsek ajeng cape gunung duet kalih penyanyi loro. Oke. Niki tak ngaturke penyuwune Pak Junrien dibawani sik. Monggo. Ayo. Rungokke niken wis suwe ra tau pedhok aku. Nyuwun ngampil nyidam sari ya ora apa-apa Cahayu. Asmarandana mawon, Mas. Oh, Asmarandana boleh. Nggih, monggo. Ayo apa suarane? Ya, Nduk. Aja turu sari Hop, aja turu sore kaki. Ora kabeh wong iso basa Jawa, Mas Gareng. Terjemahkan dalam bahasa Indonesia. Jangan tidur di waktu sore hari anak-anakku. Wah, iya. Lanjut, Ken. Ada pesawat berputar-putar di angkasa. Dewa kok pesawat iki lho. Pesawat. Dewa ki iso mabur apa ora? Iso. Lah sing iso mabur ki apa? Pesawat. Oh, lagi ngerti iki dewa adalah pesawat. Berarti kalau aku pamit ning mamaku, "Ma, aku mau naik dewa." ngono. Heeh, naik pesawat. Wis to menengo, sing nontone percaya kuwi geger. Ya wes. Ayo. Nyangking bokor kancanane Apa artinya? Membawa pantat ke emas-emasan. kok empat. Kok iso pantat itu? Nyangking. Bokor. Bokor kok. Oh, bokor toh. Krunguku. Nyak, membawa bokor yang terbuat dari emas. Ya. Bokor bahasa Indonesia apa? Paidon. Bokor ya bokor kok. Bokor ya bokor kok. Oh, kowe bedheki wong tuwa. Ya, Nduk. Isi nedo ngatatu Isinya doa-doa yang mengharapkan tidak terkena mara bahaya, semuanya selamat dunia akhirat. Kok dawa men to? Kok panjang sekali. Kok dawa men wong? Aku agar iso tak dawake ora.
Iya. Sandang kelawan pangan Nonano yaiku bagian nipun wong melek sabarana rima hebat. Adik wedok elok tenan Mas Gareng. Mas Ayu Pripun? kula dereng doaken Pak Sanusi. Oh nggih, ayo. Nggih, kan Pak Sanusi sampun nimbali peng 3 niki to? Peng 2. Nggih, 2 kali. Pak Jun to? Pak Junedi. Nggih, Pak Jun nggih. Nggih. Arep ndongake apa Cahayu? Heeh, Pak Junedi. Wong kleru kok guyu. Loh, ning yo lemes. Pak Sanusi iki jeng bupati asmane Pak Sanusi. Iya. Kalau yang nimbali sudah 2 kali Pak Junedi termasuk Ning malam hari. beliau Pak Bupati itu Iya. sudah merestui. Dadi Merestui. nek ora ana pengestune ya ora bakal ditekan Ini. kene. Iya, gitu Nggih. maksudku. Nggih. Pak Junaidi matur sembah nuwun. Nggih. Amargi sampun nimbali kula yang kedua badene ketiga. Amin, amin. Nggih. Tapi mboten damel niki, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Kagem Bapak. Alhamdulillah. Nggih, Bapak Bupati, Bapak Sanusi. Sanusi. Pak Sekda. Pak Sekda. Nggih. Pak Kapolsek. Yang Pak, yang terpenting Pak Kades. Pak Kades. Nggih. Nggih. Pak Kasdes asmane sapa? Pak Harinadin. Wah ta ngomong wae. Hari Nadin Pak sapa? Misdi. Pak Misdi. Pak Misdi kok Hari Nadin iki? Nggih. Nggih, Pak Misdi, mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah Amin, barokah. amin, Turah-turah. amin. Mugi-mugi panjang umur, sehat. Amin. Selamat wilujeng, Pak. Oh. Pak Dehuki sehat selalu. Amin, amin, amin. Panjang umur. Amin. Nggih. Sampai enteke wong. Oh, dadi karepe niki kan ben wong sak donya mati Mas Garing urip dhewe alhamdulillah. Moh. Kok omongnya ditungake panjang umur kok. Aku urip dhewe ning donya kowe nar tuku kopi ning ndi? Lah berarti sampean pilih dhisik apa keri? Kowe pertanyaan ora enak kabeh. Mati kok pilih dhisik apa kere? Sedengan berarti sedengan. Sak titahe. Nah, nggih. Ya, tinggal katresnan. Ayo, ninggalkan tresnan buka celuk dilanggamke dhisik. Maka, ya, Dek. Nangis sajroning atiku nalika Alhamdulillah. Duh Niken, Salam. rangkaian acara bersih desa rukeh banget. Ya, Diwiti mulai tanggal 2 Juli. Nggih. Itu nyekar ning Cikal Bakal. Wah, nggih. Terus Puden. maleme urwatan wayangan. Nggih. Tanggal 5 sampai 28 Juli santunan 58 yatim piatu kalian duafa. Terus 29 Juli awake dhewe sing kadawan lelekan wonten mriki, Nduk Cahayu. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Terus niki anu Mas Gareng. Napa? Karang Taruna gitu, Yuwono Abadi niki dibantu dari mahasiswi yang KKN saking Universitas Negeri Malang. Oh, matur nuwun. Tuwen dari adik-adik SMK Islam Donomulyo yang baru prakrin wonten mriki. Nggih, matur nuwun. Mbak Elisa, loh ini manfaatnya sangat banyak sekali Mbak Elisa. Nggih, luar biasa. Namanya juga Merti Deso dan ini Nggih. ternyata disengkuyung baik masyarakat sendiri dari lembaga pemerintahan juga
mahasiswa. Nggih, ini sekaligus memperkenalkan budaya aja nganti sok penerus awake dhewe kelangan sing jenenge bersih desa. Nggih, leres. Contoh kaya Niken Mbak Elisa itu menjadi inspirasi cah nom-nom kuwi aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Betul. Iki kaloro ki hasile saka nyinden, hasile saka nyanyi, nggo tuku nyawaku iso. Tukunen kan, tukunen. Tukunen kan. Kuwi nganu lho. Apa kira-kira ngono. Oh iya. Ya. Kok medeni wong. Pokoknya dikenalkan dulu, baru kuwi iso nresnani. Berat. Waiting tresen jeleren seko gulinten. Apa ya kuwi? Apa kan? Waiting padha wedoke ra mudeng lho. Takono Waiting apa? Tresen jeleren seko gulinten. Waiting kulino jalanan saka kulino. Waiting tresno. Waiting tresno jalanan saka kulino. Lha kok iso ten iki mau apa? Kodok kepleset. Wong iki padha wedoke ra mudeng lho apa sing lanang. Mas Gareng, Pak Kapolsek ngersake capek gunung. Nah, Ayo badhe dibawani ki ambak napa dipasrahke nduk Niken kali Mbak Elisa. Ayo. Pak Kapolsek iki mumpung cah loro pun standby. Standby. Ngomong nyeluk sak dipe barang. Standby. Standby siap. Oke. Anu pun bawani lari kali nggih, Pak. Oke. Oke. Iki ora mung kagem Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil saka Nggih. punggawa-punggawa kabupaten. Sedaya. Sedaya kemawon. Nggih, utamipun para kades-kades. Mas niki terus marang dalu menika ugi mirsani. Aku ki mau kecile. Aku Pripun? dicedhaki Pak Kasdes sih. Aku ora ngerti, ora kenal. Nggih. Tak kira MC-ne. Jebul Pak Kasdes ku jenenge apik lho. Jenenge Pripun? Pak Kades apa? Naminipun. Pak Kades Pak Misdi. Misdi. Mis kuwi misinya menjadi kades memakmurkan masyarakat sini dan memajukan desa ini. Nggih, terus Dipilih karena patut untuk dipilih. Oh. Mergo karakter iki saya diarani kades sudah memenuhi syarat itu ya, Pak. Apakah syarat menjadi kades? Syarat menjadi kades kita kandani ya. Iki Iya, ngelu. syarat. Menjadi kades itu harus tahu atau seorang figur yang kades. Dadi kudu ngerti tembung kades kuwi dhewe. Karepe Kuwi karakternya harus bagus karena untuk contoh masyarakat. K, terus Akalnya harus pintar. heeh. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. Terus E, Ekonominya harus mapan. terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Kuwi kades. Weh, elok tenan. Aku RT le. RTI remuk tenan berarti. Tapi ya. Remuk tombok. Saiki nek jenenge Niken Salindri terjemahkan. Ayo. Niatnya datang ke sini untuk menghibur tamu-tamu yang rawuh. Heeh. Terus Ken Ken nyanyi, ken joget, kerso niate wis ngibur. nggih. Saiki sih SMA. Nggih. Terus Lindu ki lho, getarane kalah banter karo suarane Niken. terakhir Dri. Dri iki Driasmara gawe gandrunge wong sing nonton Niken. Weh. Yo tambahin ra. Biasane ketabe jenengmu sapa? Jenengmu sapa neh? Dimas. Dimas. Ngarepe Dimas Niken Salindri, Dimase urung. Dipilih menjadi bintang tamu sudah pantas kemampuannya. Nggih, terus Masmu saiki sapa? Yo nek Mase mesti wis duwe jenenge sedulur iki sedulur tuwa. Ora dukuhi kok. Dukuhi ya sapa? Iya aku punya emas soe. Kene ana sing nganggur siji. Sapa? Siapa? Mangun gong lho. Iya. Gak mau. Niken, saiki Elisa. Ayo. Elisa Orkarus Alasu. Orkarus Alaso. Ayo. Ayo. Elisa Orkarus Alaso. Elisa iki enak dilihat. Nggih, terus Lincah anaknya. Sabar hatinya. Nggih. Ora saben wong iso nyedak dheweke. Karena memang dia bukan tipe maunan. Ros itu bunga. Kamu seperti bunga ros. Oh, mawar. Wes rasa takon perlu. Ijeng iki lho, Duri. Iya Alaso. Alaso. A. Aku suka dia.
Lalu dia tidak menyukaimu. Terus so. Ngopo to ora? Kowe takon tok sing nguncek iki. Bojoku ora tau tak unceki kok. Ora anak-anak ayo. Oh, anak loro kok. Yo, capek gunung. Mbak Niken karo Mbak Elisa. Yo Mas Gareng sing bagian jegleng. Ya, ayo Pak De kita nyambut gawe. Yo Mas Gareng yang tengah. Nggih. Mbak Elisa ngapit kiwa tengah karo Niken. Nah, weh. Bagian ngedusi. Masa wong matek kok. Anu. Iki bejo-bejane. Niken sik. Ayo. Saben bengi nyamang. Kok Pak De ayub-ayuben ngono to Pak De? Ancang-ancang. Mboten kiat. Loh, yen mungsuh kowe tak kuat-kuatke. Alah. Oh karo putune kok kaya ngono. Maksudnya kuat joget. Wah, ngono. Tekan dindi. Ayo. Sampun. Wes kok. Oh wes ta. Sampun. Wes. Lu jare jegleng. Lah sampean ora ngumpul kok. Iya, enggak Oh, mau mumbul lagi. Ora omong. Ayo cah, mumbul cah. Iya. Yup. Ya. Au. Gayane lho. Ayo batine dadi gareng ngedaki cahaya ayu ngene timbangane kowe. Ngopo? Batine wong ngelus-ngelus debok tok, nggo apa? Wong gaweane dhewe-dhewe. Nduk Niken. Halo. Gandeng suarane apik, larase pleng niki entuk anu bebungah. Ora sepira kae sing penting tondo tresnane. Terima kasih, matur nuwun Mas Bayu. Ganti Mbak Elisa. Ayo. Anu. Yen mamaja mengkaro jenor kuning Buka jegleng. Yo. Iya. Wih ngopo nek. Mbak Elisa dapat bonus juga ini. matur nuwun rezeki anak saleh. Laris manis tukang bok-bok tukang biles laris manis. Iki cacahe bakul pasar wage ngono. Sinau ro bakul koyo Oh, laris manis. Manis sukun bobok. Kok bobok. Kok sing dikeki kok sing nembang tok. Lah piye? Lah aku. Wong kok sik urung rampung. Oke. Niken, ayo. Awas. Ngopo kuwi ya? Ayo wis ben mumpung pedhot cah nom-nom kok. Mbak Elisa. Mbak Ayo. Elisa lagi. Kae lho. Jambul wis ora patek ketok yae kok. Wis tuwek tenan bae. Blereng. Sing sabar ya Ken, ngladeni wong tuwa sing sabar ya, Nduk. Nggih, Mas. Nggih. Wah ketok megap-megap bidak nek. kacitan serwi Ken, memang mangkat kok Kediri jam pira Nduk Cahyu? Niki wau kula jam 4, Mas. Alhamdulillah perjalanan lancar ya. Alhamdulillah pangestune lancar. Alhamdulillah. Pripun Pak De? Padha Niken karo Bayu padha. Adik kakak. Adik kakak. Padha piye? Patine jegleng. Apa tinggal caturan. Lah aku mau urung takon lek mangkat jam pira kok. Lah lha terus derku ndi? Ya wis ngono, ngumpul. Apa ana gareng mumbul kok nyek.
Ya wes, Dang. Ayo. Ya kan, Nano. Panas. Yo, parian sik, parian. Diselingi parian. Oh, alah telek. Parian. Parian sik. Yo, Mbak Fami. Neno, yo mencongak, cek. Ayo. Menyang kolam. Menyang kolam. Ngubah bayem. Mbah Bayem. Masyarakat Kedung Salam. Masyarakat Kedung Salam. Tansah ayem tentrem. Amin. Yo, jajare Mbak Suci. Neno. Tuku kloso Tuku kloso. neng pasar legi. Neng pasar legi. Sedaya pramiarsa. Nggih. Mugi kebak rezeki. Amin. Yo, Dita. Neno. Ana cireng. Ana cireng. Diwadahi kerdus. Terus Pati gareng. nggih. Pancen bagus. Kaya Wedhus. Oh, telek. kok gelo iki to? Nek asline iki seneng bagus kaya wedhus. Ya wis ora usah. Aja kaya wedhus, kaya wong. Wis ngono wae. Malah wedhus kuwi. Nek kaya wong ki aku wedhus. Ayo jajare sama kuwi. Mbak Eka, oke? Iya enggak? Neno. Tuku tongseng Tuku tongseng neng Boyolali. ning Boyolali. Pak De Gareng. Padi gareng. Ganteng sekali. Kaya. Tapi Ya. Ora iki jane sindianmu kuwi peternak to. Ngopo to? Lah siji wedhus siji sapi. Ayo ben wong dhek peternak ya ora apa-apa. Yo jajare sama kuwi. Ayo. Neno. Ayo. Bapak siram. Bapak siram. Aku nginjen. Ya ben wis didul bapake wis ben apa-apa. Njenengan bapak arep ngopo ya ane. Banyune ances. Banyune ances. Terus Warga Kedung Salam. Warga Kedung Salam. Mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang deres. Amin. Ya wis ances itu deres ya wis. Ndak tak ngenteni udan ya. Ayo Dini, cek. Neno. Ayo. Pak Imam. Pak Imam. Rayine Pak Amin. Lain Pak Amin terus. Khususon Desa Kedung Salam. Nggih. Allahumma ja'al baladana baladan aminan mutmainan sakhatan rakhatan wasairan baladin muslimin. Waduh. Amin. Nggih. Matur nuwun Bu saja. Aku ayu bae Petruk. Ayo. Rajake wis sindianmu kabeh. Ora apa-apa iki calon ustazah kok iki. Ora segenahe sindianmu ora genep kabeh lho. Ayo terakhir iki Getari. Neno. Egen. Ngucap salam Ngucap salam ring para sedaya. ring para sedaya. Terus Mugi warga Kedung Salam. terus Bagya Mulya. Bagya mulya amin. Ayo. Angele. Ayo, nduk niken. Mana Neno, ya kan? Tuku kotang. Walah, malah tuh kotang terus. Tuku kotang. Apa urung nganggo to? Kuwi parian ya, Dul. Kok sabar tumutane kene. Ya saya mikir kok. Nih sabar dulu, sabar sir. Oh iya. Ayo. Tuku kotang. Kotan. Tanpa isi. Diadai. Apa? Diadai. Kotan iki nggo wadah, aja kotan diadai. Kan kayak diadai kresek tapi kok ora kresek. Oh iya. Diadai. Diadai. Apa? Ada apa? Diadai ada. Ada. Oh iya. Diadai. Tadi ada, diadain Nah, terus Sing nonton wayang. sing nonton wayang. Mugi-mugi rezekine kathah barokah turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi panjang umur, sehat Amin. selalu. Nggih. Mugi-mugi sedayanipun saged nanggap wayang-wayang piyambak-piyambak. Amin. Mugi-mugi kagem sedayanipun Amin. tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Amin. Matur nuwun Bu Mudin. Ampun kersa ndongaaken mau ustazah ki Mudin. Yo, Mbak Elisa. Neno. Yo. Ana sing jengat. Apa rek? Apa Mas Daring? Ana sing jengat lirik nggonku. Nggonku duduk manis. Alah, Lah gara-gara rong tuku kotang kuwi kawat Bang.
yo. Kuwi paringan yo. Ayo as. Ana sing jengat. Ketok dawa. Nggih. Nggih basa manungan. Karepe apa ben ora kleru. Kawat itu lho, kawat jengat, kawat jengat. Kawat jengat terus basa jengat-jengat to. Yo. Pak Junedi, Pak Bupati, Pak Sekda, Pak Kapolsek, Pak Kepala Desa, masyarakat sedoyo. Nggih. Kula dongaaken panjang yuswa. Lan jengat ke mau apa? Ayo kuwi masyarakat kan. Oh iya. Berarti masyarakat sampeyan akeh iki jengat bareng. Angele tinompo umum. Mari mumet aku. Yo Mas Gareng. Aku yo. Ayo no. Kades Kedung Salam. Ya, asmane Pak Misdi ya, aku ngerti aku. Bapak Misdi. Nggih, mau wis ketemu sore mau Mas. Lah iki apa ayu iki? Tandane iki apa? Yo aku mau duduke Kades Kedung Salam Pak Misdi ku yo. Oh, masyarakat Kedung Salam Nggih. mugi tambah rezeki. Amin. Amin ya Allah. Yo. Niki kan nano, ya kan. Panas udan. Awas golek siap. Udan panas, ala panas udan, panas panas panas, udan udan panas, panas panas udan, panas di udan nih. Ngerti Mas Gareng guyu dhewe apa? Kok iso panas-panas didani iki lho. Nglegeno lho ya masuk Lah angin. ya panas terus di udane teko, udani ngono. Diudani yen cara Jawa wis asosiasine wis beda meneh. Iya kan? Diudani iki blundus. Iki udane Nah, teko terus berarti- diudani lho. Di udani terus mandi toh? Lho, Panas. mau Pak Junedi. Aduh Pak Junedi. Ayo. Aling-aling. Nano. Muni lagi. Muni no. Oke. Ora piye. Oke. Oh diteni kancane mosok ya ora muni. Kok nek ora ditabuhi dikira yogane iki yoga wegan. Iya. Jadi iki tanggung jawab kok. Kowe iso meneng ra? Lah kapan kono deren kowe omong terus. Der, Cok. Ya. Bon. Ora mbok der ra paten. Apa-apa kok salah kabeh. Ora entuk. Yo Mbak Elisa. Misoa. Maka. Misoba. Enak nan. Ye, suarane elok-elok kok. Usul Mas. Apa? Sing ngendang ganti. Ganti piye to? Matane. Kok nesuwi apa? Wong atine der diblok lho. Niki nembang sing joget Mbak Elisa ya. Ya, Dok. Nana. Ya. Ya. Sokar bisa. Piye ta? Piye apa? Sik ta. Ngopo kok nesuwi ngopo? Kita sing ketemu sing ijen sing ngendang. Jelas-jelas kamu tuh TLK. Apa itu? Telek. Kok sik ta coba Mbak Elisa. Dek jaman sing nembang sing joget Niken delok iki lho. Niken delok iki lho. Lihat delok. Lihat ini. Ayo, mangga. Dek jaman Oh, jenglengane pas tak kei tambah 100. Ayo Mbak Niken nembang sing joget Mbak Elisa gitu. Delok iki lho. Ayo. Oh, jenglengane pas, moro tak tambahi 100. Oh no, wong ketoke gaweane sik. Dipaske 50 di. Wong kok ya coba. Oh, disiki. Iya.
Pak Kapolsek mateni pengedang hukumnya 7 tahun, Pak. Disiki. Disi. Coba ya. Coba baleno aja digawe gelo ta. Dipaske ayo. Kok enak biasa sesomowi pahalane gede. Ayo. Dek jangan pas tenang iki. Ya sentek dite pas iki. Dite sentek kok. Iki pas entek iki mau. Dite. Entek. Oh alah kere. Kamu Apa? Jaluk bagian 50 dek. Duit ra ono, bendung ae ono. Kok gawe emosi. Aku ya lanang siji. Agar emosi. Tangane blonjo terus. Aku agar emosi yo sapa-sapa tak rangkul. Nggih, Mbak Niken Mbak Elisa ben leren sih. Nggih. Monggo lenggah sik. Iki Mbak Dita karo Mbak Suci rene sik. Niki nuhoni penyune Mbak Kakung. Apa Mas? Bapak Suparman. Kene ayo. Kene berdua. Apa? Semarang kondang panase kene iku kondang ademe ning tekan kene aku tetep tepas. Ayo, iki gaweane didum wong telu. Antarane Suci, Dita karo Mas Gareng. Lho kok didum? Ci, nyo, iki enek jatah 100 awakmu. Makasih Pak Bayu. Nggih, Dita, nyo jatah 100 awakmu. Makasih Pak Bayu. Mas Gareng. Layange diwaca. Adil niku Pak De. Nyambut gawe bareng-bareng. Anu Pak Lurah, Pak Junedi, mbok mbejak golek dalan sing mboten buta huruf. Wajine duit wedokan wajine maca aku. Lanang nggo apa? Aku trimo. Ya wis, yo diwaca sik nek Ya trimo. wis. Ayo. Nyuwun lelakon Banten Banyuwangi. Nggih. Niki dipun bawaken Mbak Dita, Mbak Suci. Terus. Saya apa iki? Oh, Bapak Suparman, Kakung, Mbah Kakung. Nggih. Niki. Nggih, diatur nggih. Yo. Banten Banyuwangi. Yo, monggo. Jane ngene Mas Gareng. Apa? Lagu niku rak kanca-kanca sing saka Solo lagi krungu iki to. Nggih. Mula sareng nampa nawala kula langsung nge-share ning grup Gendo Sinau. Syukur-syukur. Adaanipun lagu sing memasyarakaten mriki kuwi urung mesti nek tekan Solo ngaten. Ngaten menawi wonten kirang lan lepatipun nyuwun pangapunten. Niki dadaan mergi Mbak Kakung wau ning ngendika nggih sonten wau. Nggih. Yo diaturke sik Banten Banyuwangi yo. Aku tak ngematke aku. Nggih, bukan celuk ngematke karo joget yo iso kok yo. Ngematke karo joget. Rong cair kowe urung kok. Piye Sing to? nembang wis cair sing juga rong cair. Nah, jek 100 iki lho. Sado bedito Pak Andikan. Iya jek 100. Awas ya nganti blejan. Nah, gelem ora? Gelem. Wis tau nyekel jek 100 urung? Urung. Oh, nek urung aja ndak tuman. Nggih. Nek durung tau nyekel mengko ndak tuman. Wis. Wis tau? Wis tau nyekel. Kok tak keke kancaku sing durung tau. Nek wis tau kok jek gelem nyekeli wong murka jenenge. Dalange Brotowali pait. Ya, Mbak Dita diaturke. Monggo. Prasetyaku karo aku si Jogoro. Wis diaturke sik. Iki Banten Banyuwangi. Nggih. Wonten lepate pangapunten Mojaraga lagi krungu iki lagine. Nggih. Dengan boten sunani Mbak Kakung boten digoleki. Nggih. Mas Gareng nduk niki Mbak Elisa. Engko nawala liyane tak aturke pantet songo sing mbir jagate. Bakane kabeh padha kecekele. Nggih. Leret sik. Lho ayo. Ndak dadi malah ora apik dadine nganti belarung-belarung. Ayo. Langene dalan wonat sarmangga muntar.
Rom sorote panas